tabrak sapak ilang nyawamu wele. Cumangkah hangkro sesumbar ong Parat lakawaning gaman rambut garwe. Ayo, mati we. Oh, ayo. Ayo, tangi Kang. Tangi. Oh, ayo. Ah. Latala keparat perang-perang gowo gaman ora dadi kaya pangopo Kang sing baku kowe karo aku kuwi siji
yen kowe tumekaning pati sauger uripku isih meger-meger lan aku bisa nglumpati marang bangkemu dhewe kuwi. Kowe bakal urip maneh, Kang. Kaya ngono ya, Yayi. Iya, mula saka kuwi wong-wong Ngamarta, Ndarawati lan Mandura kae ora weruh kadigdayane dhewe. Yen mangkono maju, Yayi. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Werkudara! Hei, Werkudara! Oh, ah, oh, sapa iki? Wah. Hei, salah. Ridu mawur mangawur-awur-wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetek kaya putu lawar panjriting turang gesti rekata ingkang Dwaja lelayu sobet Rakata ingkang dwaja lelayu sobet Ladawa Sawoi Panenggak Pandhawa Werkudara. Ayo Prabu Puntadewa, Prabu Kresna karo Prabu Baladewa ni. Kon rene tak pikute. Tak gawane ning Giribajra. Tak pasrahke marang junjunganku Prabu Jarasandha. Ben dadi tumbal anggone nglakoni sesaji rudra. Wah, sapa kowe? Aku Prabu Dimbaka. Ratu kang bakal mikut marang Prabu Puntadewa. Aja ngurang toto. Kowe bisa mikut kakangku Puntadewa, kakangku Kresna karo Baladewa. Kelakon wis nglangkai bangkene Werkudara. Parat. Tak gigit siung pengapit remuk balmu groni batangmu.
Aduh. Mantep tangane. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. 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 Ush. Ah. Ah. Oh. Ah. Hey. Ah. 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 Wah. Aduh. Tangi. Aduh. Ah. Aduh. Edan. Aduh. Ah. Oh. Ush. Ah. Aduh. Oh. Ah. Oh. Ah. Ah. Ush. Oh. Ah. Aduh. Edan. Aduh. Oh. Ah. Oh. Ush. Ah. Ah. Aduh. Ah. Ah. Aduh. Ah. Ah. Aduh. Aduh. Ah. Kakang.
Aja mek nyawang tok iki ditulungi adine. Jare mau aman. Yo aman, yo aman. Ganti kowe sing maju. Mundur. Oh. Oh. Saling musuh. Yo. Ah, ah. Ah. Aduh. Edian mantep tenan. Wah. Wah. Ah. Aduh. Ah. Ah. Waduh. Ah. Oh. Ah. Hey. Us. Ah. Oh. Ah. Hut. Ah. Aduh. Aduh. Ah. Aduh. Hut. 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 Ah. Oh. Hut. Ah. Oh. Ah. Ah. Ayo. Ah. Tangi. Tangi. Ya ini kok ngorok iki to. Ayo. Angel meniki. Tangi, Kang. Kang. Kang Pre. Kang. Awet sore kok ra ketok to, Kang. Ayo, malah dijenakke. Tangi. Tangi. Aduh. Ayo. Pas lo di. Pas apa nih? Yo pas kae. Piye iki? Kowe kok mau maju panggah ngono bareng limpruk iki piye? Oh ladalah. Jan. Kesel coba. Kowe ganti maju. Aku tak ngombe dulu. Pirang menit? Pokoknya maju 5 menit.
Engko bar kuwi kakangmu le sing maju. Yo, tak sagui. Aduh. Ran lo yo. Yo. Kono ngombe sik, Kang. Yo. Ayo. Seweker. Werkudara maju. Angile. Wah, aneh-aneh. Piye, Yayi? Wah, aneh-aneh. Hamsa Dimbaka. Siji tak pateni. Dipencoloti urip meneh. Ah, jane menungsa apa kuwi? Kowe iki mulane lek perang aja nganggo akal. Perang kuwi nganggo akal, Yayi. Ah, lire piye? Yen Hamsa Dimbaka siji mati dipencoloti urip neh. Tegese yen loro-lorone mati sing mencoloti sapa, Yayi? Wah, budal. Ngono lho. Ayo, kono maju. Ah. Ah. Iki sida mateni ora?
Parat dolke adikku. Ora bisa maju. Terus. Aduh, ngapak Abdi mesti ungkoy. Aduh, mati aku Kakang. Aku yo mati. Anso diboko mati ana tangane Werkudara terus nenggalaku nggih apa Yai? Nenggalaku nggih apa? Nenggalaku nggih apa? Koko Prabu. Sabar. Sabar. Sareh. Lho bapake kuwi. Perkawis menika mangke yen ora gejekan mboten badhe rampung. Penjen mateni Hamsa Dimbaka lak mboten saged. Wong loro nika bebasan sak gendu, sak glugut kok ya. Sak gendu, sak glugu, siji dipateni, dilangkai, sijine urip meneh. Dados Werkudara menika sampun tumandang gawe wong loro didundase, nggih. Wong loro didundase mati bareng. Lah banjur nenggala dilebokke meneh kok ya. Oh. Enteno. Ojo larang-larang. San Pulo Dewa Narpati Dwinare Swara Kresna sakalangkung tresnanira marang dia panon jina awi pangapurane Baladewa kakangku aku mung nuhoni perintah saka Jlitheng Kresna kakangku ya ora apa-apa sauger kuwi mujudake sayuk saiko kapti banjur piye Kresna lan Werkudara Koko Prabu menika sewang-sewangan sawetawis kula titip negari Ngamarta Yayi Puntadewa Mangjaga kula badhe padha sarana
Brahmana cacah 7. Ratu 100 negara ing kedah kanthi suka lila lega lair terus ing batin ikhlas nyekseni dumadining sesaji Raja Soya. Lan Ratu Angkara Murka ingkang kedah dipun pejahi ing pangangkat damel pajare jagat swasana menika. Lah banjur kowe menyang endi? Titip Ngamarta, kula lan Werkudara kowe Janaka Padasarana. Yo. Wis tak enteni ning Ngamarta Yai. Muga-muga sarana lancar, gangsar Kresna. Ayo Werkudara, wis oke dawuh. Le. Kene-kene ke tambalno. Dadi ning kene iki omong swara kuwi iso ning nganjuk ngono. Wancine wus madya ratri Yang Candra pur nama Siti angin hangit milih arum lumrang jaran sari di angin hangit milih arum lumrang jaran berkeget-keget sadulita mel-mel lae bapa bendara kula nuhani niat saking Sinuwun Puntadewa lan para Pandhawa paduka kedah Ngupadi Sarana inggih kangge ngawontenaken wujuding upacara suci inggih menika sesaji syukur Raja Soya awit gedhening panarimaning Pandhawa merga sampun nampi wujuding kamulyan wonten Ngamarta. Ngendikanipun kapurnyata wonten Brahmana, wonten Raja 100 negari lan Nalindra ingkang ngambek Angkara Murka ingkang kedah kudu disirnake saka lumahing bumi kureping langit. Ndara Kakang Semar Badranaya. Perkara Brahmana cacah 7 wis ndak pasrahke marang putraning sun lanang ya kuwi Abimanyu supaya sowan mapan ing Saptwarga sowan Kanjeng Hyang Yasa ing Talkanda sowan Kanjeng Hyang Bisma lan liya-liyane Ratu 100 negara wis antuk titikan ketitik Prabu Hamsa Dimbaka iki wis ngunjara Ratu 97 ingkang bakal dibekakak ana negara Giribajra saka Nalindra Giribraja kang Angkara Murka kepengin ngenekke sesaji Rudra kunjuk sanjuang Bathara Kala. Mula dina iki tuna laku jatraning sun ndereke Kanjeng Koko Prabu Kresna loro gawe mateni Prabu Jarasandha golek Ratu 97 kang mung karikuang 3 jangkeping 100 kakang. Ndara
nek ngaten nunggalke cipta rasa budi lan karsa Pandhawa sayuk saka kabdi murih riyaya sesaji raja saya niki saged lumangku gangsar kula dongake le pados syarat saged kasembadan Ndara ayo kakang lae lole aku kenyih tak melu nyaron barang nyang apa kagareng montor-montor cilik sing nonggang blenek lungguh lenggak lenggut ngantos siang-siung magragap ning tengah gretek ana grobak mandeg grobake isi babi ambune rapati wani pagete jungkar-jungkir babine jedar-jedir montore muni mak-mak babine senggrok ngok grok ngok grok batu tipang libur sore mau kang gareng oke terus gong cocok simbahku ya kuwi dalam rangka ya kuwi riyaya unduh-unduh tumraping sedulur-sedulur GKJW Mojowarna alhamdulillah rasa syukur akeh sing padha berkahi tuladha kang becik kelampun ning kene iki kegiatan kabeh lumangku kanthi kompak kang gareng kaya umat Kristiani ning kene iki ya guyub rukun tur ning kene iki toleransi ya dijunjung dhuwur tro ya terus adat kabudayan ya ora dilirwake nyatane ya mesti gelar wayang kulit setiap tahun oh ngono mula terima kasih juga buat GKJW Mojowarna lan Pemda Kabupaten Jombang panas-panas mlaku orang gawa payung drama ane mendung Surabaya keke musine matian Jakarta janji rukun tetep marjih nalureke dawing para panembating praja lan para pangarsa saka GKJW Mojowarna ya lek-lekan ya ngalah berkah ya ndonga bareng-bareng muga kanthi srana ya kinunggalke cipta rasa budi karsa lan kekarepan iki ndadekke persatuan kesatuan tumraping sedaya keluarga besar GKJW Mojowarna amin piye gong cocok nembang apa arek jaman berjuang njor kelingan lomba ndur anakmu lanang lomba sendur tak openi ning saiki ana nganti jarine wis manah keturutan sing yo iya sinambe-nambe neng gunung sego
o a o e o a ha o a pipo pabrik sing mondho prehate ha o e ya Kuaturaken dateng sedaya keluarga besar jamaah GKJW Mojowarno, juga Pak Pendeta Pak Edo sing saka Kediri ya dereng kundul rasa syukur. Diaturi tembang kok dindangduke sing mbacutke pesinden sing ahli joget saka Ringin Anom. Oh ngono, ngendi Ringin Anom iki? Blitar kono no. Mbak Kresni ya. Neno neno nono nena. Kowe iki nyontone. Sekar pisan nyawa. Sekar pisan nyawa. Bapak Andriono Cipto Santoso, Pak Pendeta GKJW Mojowarno, berkah selalu. Pak Budi Prasetyo lan kanca-kanca panitia. Kondo kolaborasi. Oh, ini Mbak Kris. Gimana ngomong aja? ngilangi rasa ngantuk Kang Garing. Ngono. Liyane njajal jagongan ra ning apa-apa, ra ning hiburane. Eleh. Turu nek karo midhangetke tembang-tembang ngene iki nyawange seme sinden mak celekut. Ngono ki dadine terus saya mbliyut. Kok mbliyut piye ya ilang ngantuke kuwi to kok ya. Nggih, coba menika nalureke pundutan saking Pak Ketua Panitia, Pak Budi. Aku karo Pak Budi iki ra iso lali kok. Berapa tahun yang lalu nalika aku sowan mrene iki nek ora kleru ketuane tetep Pak Budi dulu. Sekarang yo awake kembali lagi ke sini yo tetep Pak Budi lagi, Pak.
Pak Budi iki kecilik aku wis ditepunge karo panjenengane ning sekolahan iki. Ini Budi. Ini Bapak Budi. Mulane ora iso lali karo panjenengane kok ya. Pak Budi Prasetyo. Coba Ceko. Kene Nur Maulita karo Mega Wigati kene. Oh, langsung nyombor. Langsung nyombor awake dhewe. Bo. Dino iki aku ora ngidung lho, Pit. Sapa Mas David kira? Mas Dalang. David iki kenal ya, Mega mesti kenal ya. Napa? Mas David ki kenal ya panjenengan sak putrane Mas Niki to. Mboten kula kenale Pak Sondo. Oh. Kuwi seniman Jombang yang sangat luar biasa di Kulangan, Mas David putrane Pak Sareh nggih. Nggih. Ki Mega ki anu Mas David ki adikku, Mega ki adikku ponakan. Jadi saurane nek dhek pinuju nangis ngono tak neng-neng. Nek dhek pinuju guyu ngono ki ya tak guyokke panjene. Pundutan mligi saking Pak Budi Prasetyo kalian kagem kanca-kanca panitia sedaya kemawon juga buat Pak Pendeta, Pak Adriono, juga semua umat Kristiani ingkang mapan wonten GKJW Mojowarno dengan rasa syukur. Tembange cukup Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Heeh. Kowe cocok ra, Gong? Wah, yahene ya gubuk ya mathukno kok ya. Ning digarap trang tungtung, danding, tungnak, gling. Mumpung senggake ala versi J ya, apa Mas Gembul? Senggake kok kono wae. Ala versi J. Ya, yo. Mega kalian Lita terang tundung. Boy. Ayo. Ayo nyeneni kancane. Ayo. Sakoke pangurmatan ageng risang popo. Ayo. Juga Pak Tawan Alun, Pak Supri Wahono, Pak Setyo, juga Pak Budi. Iya. Ning jagat kebak tulisan warna abang tanda Awas hati-hati dong driver lain. Lita jenengi gubuk asmara Tanpa
yang terbaik yang kuberikan bagi Tuhan. Selamat dan sukses. Ayo ayo undur lahirnya diri. Ojo warno imbang. Budaya Indonesia. Caloro ki arepe bar mangan ra gelem ngisai. Dadi entek-entekane ya kudu no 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 ni no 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 ni no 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 ni no ni no. Lho terus kondi kuwi? Ya sepoko ngono kuwi. Gubuk Asmara. Niki mau spesial pundutan saking Bapak Ketua Panitia Pak Budi Prasetyo muga dadi jampi saya. Jadi tak nyuwun swantenipun Mbak Yu Ika Antonia menika. Grab yang ngono Mas Den. Sripat sripi lembehane mraka simpir Ika kanjes luwes wirakane mat-matan sawetara langgam ngimpi awit dumadining gegayuhan kasembandaning sedya kuwi sok kala mangsa diwiwiti nganggo ngimpi kan gareng ngono. Dasar
Kadang nggih, Pak. Sepet Sronto tak gandeng malahku moyo rada mepet titik cahayu. Kang pindho sari Oh. Kene oper dia jumeneng alon-alon ku digawa ning parahyangan Sunda ya. Oh, Kampung Langgang mimpi tibake mimpi cara Sunda. Ayu kaya sapa Ubeng ana panggunge Ubeng ning Joko Misal matur suwun langgang mimpi digarap cara Jaipang, Jaipang. Sing mbakku pancen ya semarak GKJW Majawarna nggone ngenekke riyaya unduh-unduh ki luar biasa, Truk. Ya. Patut kanggo contoh. Ya. Mula rasa syukur sing tanpa upama iki muga-muga dilironi karo Gusti. Gusti tansah berkati sing mbakku saurane apa sing dadi penjangkane dulur-dulur GKJW Majawarna bisa kasembadan kabeh. Oh ngono. Yondo intan monggo mriki cucu menang sinden sesenjana salah sambung datang
ana liya wis jam 2:30 munjuluin. Injih. Apa kowe urung ngantuk? Dereng. Apa sebabe kok ora ngantuk wong wahyane mangsa kala iki wis bengi? Apa sebabe kok ora ngantuk wong iki wis wahyane mangsa bala wis bengi meh isuk? Amargi penontonnya tasik kathah. Kathah kuwi artine bahasa Indonesiane apa? Banyak. Berarti kowe ngokne penonton iki banyak kabeh tak samplung. Ora cetha. Kowe karo aku kan keluarga seni ta. Aku dalang, kowe sinden. Terus Emak ke ketua ketoprak. Mak. Pak Bas, Bapak. Nggih. Bapake ketua ludruk. nggih. Terus duwe tangga iki Mega iki. Mega iki ya adike dhewe. Ya. Ning dhek kan omahe ning etane dhewe. Ah. Dhek ketua jaranan ya, Nduk. Heeh, dhek. Kayak- Titik bangger awake dilekas nembang. Emane tan omah ya trang-trung dalding tak gentung. Metu ke lawang langsung. Kowe karo mbok apung sapu di jalan. Rumah saku pancen indahnya. Ngene, Nduk Cahayu. Sing dirani luhuring kabudayan iki kaya ning Jombang bengi iki. Nggih. Karena hidup dengan agama akan serasa terarah, hidup dengan ilmu akan serasa mudah, hidup dengan seni akan serasa Indah. indah. Lah, masalahnya mung siji, indah kuwi omahe ndi? Nah, pemain di Gus Agus. Gus Bat ta, Gus Bat. Bat. Buat panitia penyelenggara juga buat warga masyarakat Mojowarno, Gunung Supen, keluarga besar GKJW ya Nduk, nembang sing kenek dipadu karo gamelan. Contone ning kutha Solo, Nggih. modolan Pun niku mawon. do dewa-dewa ning asmara, sinara cahya ning bulan. Sewu dian anggugah sapa ta sing turu. Nggih, Taman Juruk mawon. Dalam napa niku judule? Taman Juruk. Injih. Kowe ya ndonga buat dulur-dulur GKJW Mojowarno. Kene iki tiap tahun enek wayang lho, Nduk. Injih. Dadi dalange iki gilir gumanti, ki padha karo pemerataan kebudayaan. Oh ngono. Ya, digarap cara piye, Plak, manut kowe iki? Biasa mawon nggih. Sementara. Soale mulai digarap langsung kaya biasane kok kawir iki tok tuwek. Langsung rambut. Wong kawir iki foto lho karo aku, kawir koplak lho. Wong telu lho. Foto sing tuwek dhewe kok koplak to. Aku kok nomen aku ya mau. Kakean pikiran, Deng. Kakean pikiran malah ketok tuwek. Mboten, dhek iki kakean ayat. Wah, Lho, gitu. dhek lek ngene iki ngendang. Sesuk teko omah ngono iki nguras kali. Kali ya dikuras lho ngawon. Kali ngarepan kali kuras. Rada awan iki njunjung sumur. Beh. Mas aku sing penting sehat. Ing wektu kang pinanci dina iki bisa sowan mapan ning GKJ Mojowarno dengan penuh semangat. Muga-muga tema yang diangkat malam hari ini yang terbaik yang ku berikan kepada Tuhan bisa kasembadani sedya. Taman Juruk. Cakra Budaya Indonesia. Mereka Pak Budi, Pak Tanu, juga tidak lupa Pak Pendeta Andriono, juga Pak Edo. Neng kutha Solo, mudalan budi.
Papan kreasi Jalan mudi sing tua-tua welinge aja lali-lali sing tua-tua welinge aja lali-lali Pancen semune cacah musik karo gamelan ki do kangen karo joget tamuin. Dadi endinge kowe didawa-dawa ki perlune kowe ben obah. Soale cacah ki nek nganti nyawang obah jogetmu kelingan bojone ning omah. Oh ngono. Kok kaya enggak piye kamu ya Kagareng yektine nyuwun pangapura iki mung yektine ana lelagon pundutan sing urung diaturke utawa ana sumbangsi tetembangan ing nyuwun pangapunten agung. Orang-orangi rasa hormat, orang-orangi rasa syukur sing bangku tetepe muga-muga kanisarana wayangan dalu menika nggawa berkah tumrap sedaya keluarga besar GKJW Mojo Warna Jombang. Wiwit saka Pak Pendetane, wiwit saka para bapak panitia lan kabeh jamaahe dipun paringana seger kewarasan murah sandang, murah pangan, murah rezeki Gusti tansah berkahi Kang Gareng. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi, bila ada umur yang panjang bolehlah kita apa ya kayak mandi sama-sama. Berjumpa lagi. Oke. Aku tak ngopi ngene David nggo. Oh iya, oke. Golek kopi gratis aku kuwi. Matur nuwun, Mojo Warna, GKJW. Sukses selalu, ondo-ondo, riyo-riyo iki. Lole.
kencan ngalis lumare sagandrung sabarang kadulu ukir moyak mayek Sagung Yastali Waradwari Sumitra Saraya Paran Triteng Kresna kakangku. Apa Nyai Werkudara? Kowe bakal ngajak aku lan Janaka lumebu mapan ana negara Giribajra. Ratu sesembahane Hamsa lan Dipaka sing jeneng Prabu Jarasandha. Ya kene mandheg mangu mapan ana tengahing dedalan. Mandheg mangu mapan ana tengahing dedalan yektine kuwi karep menyang endi? Ngiwa apa nengen ora cetha. Malah kepor nyata mung bola bali sapecak, mboko sapecak mandheg noleh ngiwa noleh nengen. Mlaku kok amen mandheg kek ra mampir warung. Lah engko mampir apa piye? Urunan piye to? Kowe ndek puna kok ya medhit temen to Werkudara ki ya. Ngejak kancane kok urunan kok ya. Werkudara, lan kowe Janaka waspadakno kang cetha. Ana pucuk gunung kae ana sing diarani Tambur. Tambur Kiai Gurnita. Tambur kae yen ana pawongan lumebu mapan ana negara Giribajra bisa muni dhewe weweh pertanda marang Prabu Jarasandha kelamun to ana pawongan kang mlebu ning laladan Giribajra. Ning yektine Kaporyata kae ora kok weweh wujuding pratandha nanging kae ora ana liya sesambat. Sebab Tambur kae dumadi saka kulit walulange Prabu Brihadata. Prabu Brihadata kuwi sapa? Brihadata ki ora ana liya wong tuane Jarasandha. Mula diarani Jarasandha ki wong angkara murka, wong wengis. Ya mung merga saka Jarasandha ki wani nyembreti lulange wong tuane lan nyiksa didadekke Tambur sak yahene Watraka jahanam panggonan. Terus Sawung pluro analungi wancine wos kagatenjan ayo ruang hamiwitin netepi rukun limo Mriyana kang sinandhang ing donya tumekeng akir Werkudara apa malulange Prabu Brihadata sing dadekke jedor utawa tambur kae kuwi kudu diluari penandange loro gawe. Siji, Pandhawa ngluwari penandange Prabu Brihadata dimen nggone seda rikala semana bisa antuk kasampurnan jati mungganing swarga tundha sanga. Ping pindhone awake dhewe bisa antuk dalan mlebu mapan ana ing negara Giribajra, ya. Tak jarwani rungokno Werkudara, rungokno sawetara. Ya, ditek kakangku.
Saking mengko kanggonen sangu nggonmu bakal nugel gulune Jarasandha. Prabu Bryadata wong tuane Jarasandha ratu negara Giribajra biyen kuwi duwe garwa loro. Nggone bebrayan mataun-taun ora ndarbeni turun, tegese ora duweni putra. Wekasan Prabu Bryadata banjur tapa brata antuk berkahing dewa diparingi pelem pertangga jiwa. Gandeng garwane Prabu Bryadata ki ana loro. Mula ora muka kelamun pelem disigar dadi loro. Sing siji diparingke marang garwane kang angka 1, saperangan maneh diparingke garwane ingkang angka 2. Tan kocapa merga saka mandining wahyuning dewa sing diarani pelem pertangga jiwa. Ora gantalan wektu kapornyata garwane Prabu Bryadata loro-lorone mbobot. Ya, loro, Werkudara, loro, ya, garwane loro. Aja nyoba-nyoba bojo loro, ya. Nek ora mumet ndase kaya Bryadata iki. Wah, aja wawa, aku malah 3. Iya kowe kaya kula malah kathah Koko Prabu. Wis ora sang rembug kuwi. Sing baku bojo utawa garwane loro ki mbobot. Gandeng pelem pertangga dewa sing diweneki mung paron-paron, laire jabang bayi, garwa sing angka 1 lan angka 2 nglairke paron-paron. Prabu Bryadata susah penggalihe. Gandeng jabang bayi ki mung tiba sesigar, banjur diguang mapan ana telenging wana. Ditemu karo sawijining nyai sing diarani ya kuwi Nyai Basingah. Dudu kok Nyai Basingah piye to? Nyai Jara. Merga saka digdayane Nyai Jara ki mau sigaran wujuding bayi loro ke mau didadekke siji. Banjur urip dijenengke Jarasandha. Sabanjure saya gedhe Jarasandha diceritani yen to dhewe wujuding bayi sesigar ingkang diguwak mapan ning wana putrane Prabu Bryadata ngamuk punggung ning negara Giribajra. Bapake dipateni, dibeset kulite, diodol-odol ususe, dipipili untune, diculek matane, mripate, halus-halus kaya mripate. Sabanjure banjur kulite Bryadata dadekke lulang iki mau. Tandha kelampun najan to kuwi anak kepengin ngudi marang adilan bebener ning carane kleru. Tulungono Prabu Bryadata Janaka. Wis waken dawuh Koko Prabu. Jebolen tambur Kyai Gurnita. Matur suwun Prabu Kresna. Matur suwun Pandhawa. Wah. Dimawal kuno Sakaring Toya. Prikawe ngebyur samudra. Triteng Kresna kakangku. Tambur Gurnita wis jebol sirna. Teges Janaka wis ngluwari penandange Ratu Giribajra biyen Prabu Bryadata wong tuane bajingan Jarasandha. Ayo mlebu ning Giribajra. Oh sik to. Aja kesusu. Prabu Jarasandha ki najan to ratu wengis, najan to ratu sekti mandraguna wong angkara, ning dheweke nek petuk Brahmana ki ora wani siya. Dados pengaposanipun yen petuk Brahmana saka mangsa Jarasandha kuwi luluh atine. Mula
siadilan pun Kakang ayo dandan cara Brahmana pun Kakang dadi Resi Padma Janaka dadi Resi Suparto lan Werkudara dadi Resi apa Bilawa pesta Kendawa. Mlebu Giribadra Yai.